Ger langgame cah wis ki wong ayu. Nggih. Golek sing kaya apa wong nyatane salahku keprene balik kapan ladangane malah banget rasa tetep pangan tuturupa wong atine tapi teteli rogan kakak tapi nangis mimpi lan ditolak awat jamak umrahe yen wong urip sapa larap kocane kasih sobat Ganti posisi. ganti posisi. Ayo nyaket dateng Bapak Ibu para tamu. Saya nyaket, saya nyaket, saya nyaket. Ki kanca-kanca sangkuriang sing nyambut gawe ra ijen nok. Disengkuyung kalian berkah mulia sound system. Video syuting dari mana? Anissa yen ra kleru ki Anissa, Anissa. ya. Matur nuwun kanca-kanca sangkuriang saged sowan ya lumantar video syuting Anissa mugi laris manis. Amin. Maju rene nggih, nyaket para among rawuh. Ini dalannya agak geronjang. Kowe penak nganggo sandal la ingsun kaya terapi ayi. Lagi nggak sandal ya kudu alon-alon. Lho kaya terapi. Aduh malah midak tegesan sisan. Tak apa-apa, mending tegesan tidak Ya. telek. Ora apa-apa, ora apa-apa. Apa-apa. Tutuke cah ayu. Ya 7 yuta lho tekan kene. Sapa? Mas Gareng? Oh, tak kira sangkuriang ki murah kok nok. Oh, murah. Sing larang garenge. Piro to, Mas? Lah kowe ngomong 7 yuta garenge. Lah ya 7 yuta ki tekan kene. Oh, ning kuwi kleru. Oh, kok kleru? Mergo awan iki aku ditambahi. Ditambahi. Dadi awan iki aku nampa gareng tok 10 yuta. Saiki ki 10 yuta. Karo dilati diesel sak modare nok dadi. Alah. Wong kok ngrembug bayaran. Sing penting ki ditimbali tegese wis ditresnani. Nggih, ditimbali Pak Erna nggih. Bab duit ki bapake Dek Erna. Oh, bapake Dek Erna. Bab duit ki nomor 29 nok. Sing penting seduluran. Sepenting seduluran. Mergo seduluran saiki golek angel. Nek Nggih. golek musuh gampang. Gampang. Ayo nek golek musuh ki rasa dadak tekan Jatiasa. Ngomah wis cemepak. Ora percaya kae lho mara tuamu turu uyah ana lak dadi musuh. Kuwi nak kowe. Lho mulane Nggih, tegese golek seduluran kuwi angel. Nggih. Muga-muga manjing sing dadi sedulur. Nggih. Rina wangi dadi ati. Lahir terus batin
mandek nok. Mandek Mas. Mandek-mandek ngombe-ngombe sik, ambekan sik, alon-alon. Ngombe nendi? Ya ning kono apa ya ngombe ning kene. Tak jare mandek ngombe-ngombe sih. Saya nyaket Nggih. malih. Rina wangi dadi ati. Sampun rampung dawuh sedulur